mulih ning omah sampean sekari lho telanakan teko kuburan. Sampean ape golek wangsit sinden ndi sing ape mbok akusi. Kok iso ngono lho. Ayo jajal. Nek malam Jumat berarti Ora apik. berarti sing malam prei sing ya kuwi para-para pegawai ngono sing prei dinane malam Minggu. Lho, mergo longgar. Lho, malam Minggu malah ya ora apik neh. Lho malam Minggu ya apik mergo sesuke prei. Mas. Iya. Biasane wonge terus didumuk ngono terus Ya dingkluk, Allah, Mas. dingkluk, dingkluk. Jangan malu-malu dong, Mas. Alah iya. Dik Lintang, Inggih. njurung donga napa kangge warga masyarakat ingkang lenggah ning dusun Kaliula yang malam ini menyelenggarakan acara bersih dusun dan kemerdekaan RI. Ayo. Nggih, semoga sedaya warga masyarakat Kaliula. Kaliula pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, Amin. pinaringan rezeki ingkang barokah, masyarakatnya tambah guyub rukun solid sedayanipun pokoknya Mas. Terus doakan apa kanggo Astabrata semoga tambah apa? Semoga tambah lancar, tanggapannya lancar terus. Mas Disemangati Akbar dong juga. Dek Lintang. Semangat Astabrata. Suka. Bakal aja lali ngejak aku loh Mas. Nggih, oh tenan kok anggaran sampeyan iki terus ana sing wah terus moto nggih status. Kelakuane sapa kuwi jare? Ya ngono kuwi ya. Niki ana pamundhut Dik Lintang. Nggih. Terbanyak kula voting niki wonten sesideman kalih podang kuning monggo badhe dipun aturaken ingkang pundurin mardika mawon kula mangsulaken wonten Dik Lintang. Ayo. Sami slindrene ayo. Nggih. Podang kuning. Podang kuning dibawani Nggih. riyen nggih. Nggih. Semorondana. Ayo. Semorondana. Mangga. Nadyan wujudmu peksi serihan ya Allah kok iso lali to Ora apa-apa. Ora masalah wong padha. marai sami lho Mas Marai ya malah nggih. jumbo ya Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. ya Ben Allah ora salah. Ren nggih Mas Iya, agawe. Ya. bajunya ucul ini bajunya Oh, iya. Ora apa-apa. Halos manis toramrak ati Sampeyan sakniki kelas pinten Dik Lintang? kelas 1 SMA Mas Nggih. nggih Wong kelas 1 SMA niku ibarate lagi masa-masa pertumbuhan. pertumbuhan Nggih, lagi tumbuh-tumbuhe. tumbuh tambah dewasa apane wi Mas Umure. umure Dadi mbinjing nggih sekolah. sekolah Wah iya. Sekolah iku kudu tetep rajin, Nggih. momok ana tugas PR yo tetep digarap. sekolah tapi ning sekolah turu Mas Ora apa-apa, sing penting mlebu tok niku pun sae. nggih leres Kados kula niki mamane tanggapan jenengan nggih sekolah Lho riyen sekolah to. riyen, nggih. Nggih. Terus mawon bengi tanggapan enjinge sekolah ngaten nggih. Ora ketang turu sing penting mlebu. Oh. Mlebu tok niku pun sae. absen tok pokok Mas Nggih. nggih Pun penak. Lanjut. Salingkan kula lana
nononono nunuke nonong. Iso nunuke Maksudnya ki anu ki lho ngabani larase, Dik. Oh, Mas. Golek isi podang. Delokan Mas. Mas Heru lo kepingkel-pingkel. Iba bunga ing atiku nyanding bisa Esuk awan sore bengi ya. Yuk, buka celuk Dik Lintang air podang kuning celorot. Esuk awan ning omah wis. Terima kasih Dik Lintang, duduk dulu. Minangkani pamundhut punika saking pepunden kula Mbah Paidi ingkang nyuwun pamundutan podang kuning sampun dipun pinangkani. Ugi tembang podang kuning menika kula kunjukaken dumateng sedaya. Nuwun inggih panitia bersih dusun. Iya, mugi-mugi saged dados jampi saya lan saged dados karenan ing penggalih. Iya ngestokke dawuh. Diwalik pelok-pelok. Iya, golek kanca omong. Iya. Mas Lindro tak aturi minggah ana ing pepanggungan supaya ngancani awake dhewe. Lah iya, Iki ngaturke tembang sing jumbuh karo kahanan. Apa kuwi? Ya kuwi lancaran 45. Oh, sing bernapaskan dengan nasionalisme dan jiwa patriotisme. Lancaran 45 sepisan wae, sepisan. Mengko gek dibacotke lagu-lagu perjuangan. Oh ngono. Iya, ngestokke dawuh. Kanggo ya kuwi mengubar jiwa nasionalisme, jiwa patriotisme. Ana. Iya. Monggo dados lancaran 45 dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Buka saka tenor. Dados. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah wa syukurillah. Kita bertemu lagi nggih menika ngempek eyom adicara bersih dusun warga masyarakat wonten ing dusun Kali Ula, Mas. Leres Mas Akbar. Inggih. Kula nek kalih warga mriki pun biasa kula. Lho, kalih warga masyarakat dusun Kali Ula. Leres mula kenapa bengi iki kula kok semangat. Semangat penyebabnya apa, Mas? Awakku wis ora kesel neh bar pijet kula. Bar pijet ning Kali Ula? Nggih ning gone Mak Jami. Kok yo apal kok yo ngerti. Apal wah mula awake pijet kene. Leres kene iki kaya dulur dhewe nek piantun Kali Ula iku. Alhamdulillah. Sampean ngrasake daharan sing enak, sing eco, sing masak sinten? Lho, aku yo ora ngerti wong ora kenalan kok, Mas. Sing masak iku Mbok Gemi. Mbok Gemi sing masak bagian juru pawon. Karo Bu Suwarni, karo Bu Kasun. Mula masakane ya anyep. Kok anyep enak. Enak kok iso anyep lho. Alhamdulillah Mbak Cangi, Mbak Iya. Limbuk saged silaturahmi dengan nuansa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Dengan tema Nusantara Baru Indonesia Maju. Betul. Ngiras-ngirus karo warga dusun Kali Ula. Iya. Wonten desa Peserut, Sukomoro, Kabupaten Nganjuk. Luar biasa kita malam ini beda dari yang lain ya Mas kita. Betul, mergo diteliti. Mungkin warga mriki terdiri dari 2 RW, 2 RW, 6 RT, rondone 205. Kok ya roh. Roh wong tak catet kok.
Kok ya nyata. Rondo mriki murah kok Mbak Cangik beda karo daerah panjenengan. Daerah mriki rondo ming 10.000 nggih Bu nggih. Kok iso 10.000 lho? Urunane 10.000. Weh, tak kira rego apa. Sing di omah ngoten niku sing kagungan griya 40, sing urung di omah 20, rondone 10. Urunane. Urunane ngono Hebat lho. luar biasa saman bisa menyampaikan iso ngerti nganti tekan urunane Mas Lin. Lah kok mboten pripun lho Mbak, kula sing gumun setahun jembleng serendeng niku kalih warga mriki. Kaliula gak masyarakat Kaliulo Mas. Betul mergo piyantun mriki niki sukses-sukses Mas. Ngaten nggih. Nggih. Kok iso ngarani sukses? Pengusaha Brambang kathah sedina niku wong wedok nyambut gawe ora mati 100.000 sekilo bayarane 600 rupiah ya Bu ya. Wah, kok iso ngerti tekan bayarane Brambang barang iki lho. Takok karo Pak Aji Suseno lurah kene. Bayarane 600.000 sedina iku ana sing dikeki 4 sak nggih Bu nggih. Luar Kekompakan biasa. kerukunan niku NKRI harga mati niku pedomane wonten mriki Mas. Mriki niku wargane rukun-rukun, Rukun-rukun nggih. leres. Hebat kaya warga mriki Mas. Heeh, sayuk rukun, gotong royong, guyub rukun diprioritaskan. Nggih, mituwane Ahmad Zaini. Iya. Piyantune nggih bagus, grapyak semanak. Wis apa-apa nyuwun apa-apa ora nyuwun wis diaturi. Ngono ya Mas. Wah, aku mengguri monggo Mas Lendo kalau aturi maem to dahar. Nggih Pak, teng mriku ana pojokan Mas, ana bening-beningan monggo. Ijo-ijonan tak jikuk tak kira rak sayur napa niki bayem napa kangkung. Iya. Tiba mboten nih. Lah apa? Kumkumane kathok kami tuwa e. Layakan kok ijo niku lho. Iso kumkuman kathok lho, Niki kajate bersih dusun bersih Paiduka nggih. dusun, bersih duko, bersih dusun Nggih. dan mengeti kamardikan ke-79. Leres. Menawi panjenengan ndongakne kalih warga mriki napa? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Loh, Akbar. dongaku mesti no Mas. Napa? Muga-muga kan mayoritas petani. Muga-muga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Kaliula sing menjadi seorang petani muga-muga panene ke depan semakin baik, panene semakin sukses, diparingi kemudahan dan kelancaran, panene mesti apik-apik. Lah, amin pripun ton? Sampeyan kok muni amin to Bu iki? Lho, kuwi donga sing apik, donga sing becik, Mas. Ora ana supportermu kono kok muni amin lho, dongamu iku lho elek. Lho, dongakne panene petani supaya lancar, supaya pinaringan gangsar apik. Kuwi donga sing sae, donga sing luhur, Mas. Panene muga-muga Apik iso bermanfaat bagi masyarakat. donga ngono kuwi ora apik. Kok iso ora apik lho? Lah sampean ndongakne muga-muga sing panene akeh petani panenane akeh tandurane malimpah ruah. Heeh. Niku rak sing duwe sawah. Lah nek sing ora duwe sawah gak ngenes. Lho, Nggih mboten nggih Bu nggih. lho, lah dungane sing kudune piye? Yo didongakno muga-muga sing duwe sawah panene asile entuk akeh, sing urung duwe sawah taun ngarep ndang duwe sawah. Amin Allahumma. Amin. Lah sing pas iku ngono kuwi. Oh, dadi dongane ditambahi. Ditambahi. Panene apik, terus sing urung duwe sawah iso duwe sawah. Iso duwe sawah. Oh iya, ya tak ralate nek ngono. Lah ngono baleni dongane niku. Terus sumrambahe, ya toh? Ning kene ya ana pemuda-pemuda. Betul. Muga-muga putrane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Kaliula dadi putra nek kakung soleh, nek putri solehah, bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa, tergapai seluruh cita-citanya. Amin. Lah niki donga niki nggih menyesatkan lho. Kok Donga niki ya ora apik lho niki. donga kok kleru wae to piye to, Mas? Sampeyan ndongakne bocah cilik-cilik muga-muga dadi anak sing soleh, Iya. dadi pinter sekolahnya sukses gone nyambut gawe. Tergapai semua cita-citanya. Lah niki donga niki ya ora pas. Loh, kok ora pas sih piye, Mas? Sampeyan ndongakne ngono kena lah nek sing ora duwe anak gak ngenes atine. Lah aku nak ndongakne sing duwe anak. Lho sing ora duwe anak gak mikir dalang kaya piye to aku urung duwe anak kok melu ndongakne kaya ngono. Dadi ndongakne niku sing pas komplit. Dongane sing pas pripun, Mas? Cobi. Tak ndongakne sing duwe anak muga-muga dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama, dadi bocah sing pinter. Nek sing durung duwe anak diwenehi solusi. Oh.
Lho, solusine wong sing durung kagungan putra iki apa ana, Mas? Enten to, Mas. Apa ana resepe? Ana nek pengen duwe anak iku dengan metode dua cara. Dua cara niku napa mawon, Mas? Medis dan alternatif. Lah iki aku sing kudu belajar karo sampeyan. Sampeyan urung di bojo wong pacarane pedhot kok nek kok. Aja tekan ngendi-ngendi, Mas. Lah, Aku ki maksude iki lho, sing durung kagungan putra. Lah iya ta? Dua cara. Satu medis, kedua niku alternatif. Nek medis carane piye, Mas? Medis niku diperiksane ning gone dokter kandungan sing luwih pirsa bareng ngono diweni vitamin supaya dalam kandungane niku kuat bendang duwe anak. Itu cara ke-1 cara medis. Nggih. Terus selanjutnya cara 2 cara alternatif. Alternatifnya gimana, Mas Lindro? Carane diurut. Oh, dipijet. Loh, dipijet pripun? Ya pijet toh kan diurut kan menggunakan alternatif. Monggo ana sarap-sarape sing salah, sing keselio, sing ora iso kandungan itu kan diurut dipijet supaya apik supaya sampean iki ra ndek pacar ora ndek bojo kok nuturi wong toh. Piye to piye? Aku apa-apa kok salah ndonga. Sampean iki jomblo malah ngandani aku. Kula ni sing ndek bojo sing duwe anak dadi luwih paham. Diurut ki dipijet. Boten kok diurut pripun to kok dipijet niku. Lho, maksudnya diurut. Pamane ngeten, niki pesek lah urung dibojo, urung duwe anak. Wis duwe bojo kok urung duwe anak, carane diurut. Diurut iki carane? Carane diurut niku malam pertama sampean. Terus malam kedua aku, kok ketiga tukang son, keempat iki sing tukang gender. Sik. Kowe kan iso diurut maksudnya digilir ngono to. Lho, sing muni digilir napa diurut? Lah ya diurut ya kanca-kanca itu malah. Mangsaku wong wedok padane dagangan. Kok sing mandi gak ngerti lah awake dhewe iki sing endi ngoten lho. Mangsaku kok kembali ke benang merah, Mas. Betul, Mas. Ini adalah acara bersih dusun. Bersih dusun itu mempunyai satu nilai, Mas. Betul. Yaitu mendoakan leluhur kita yang telah iya toh, jinempono ing angin, sinandi ing awiat utawa wis nyuwarga. Wis disiki awake dhewe. Sing babat dusun, sing babat desa kuwi perlu didongakne. Heeh, Mas. Kaya pangandikane dawuh para kiai. Nggih, angger malam Jumat ayo awake dhewe ndongakne para leluhur-leluhur supaya ya toh pinaringan kasuwargan tinebena saka siksa kubur. Kuwi pangandikane para kiai seperti itu, Mas Lindro. Dongane sing apik nyekar iki dina apa? Nyekar ndongakne para leluhur ziarah kubur kuwi malam Jumat mesti kabule, mesti akeh kasembadane, Mas. Dadi ndongakno paling apik nyekar ning kuburan iku malam Jumat. Malam Jumat. Wah, sampean iki ra tau ngaji berarti. Kok ora tau ngaji piye to? Apik to. Ndongakne mbah-mbah ning kuburan iku ora apik dina malam Jumat. Jumat adalah hari mulia bagi muslim, Mas. Wah, bener nek ora tau nekani pengajian sampean iki. Loh, pengajian ben malam Jumat karo malam Selasa tak tekani terus. Iki lho, santrine Pak Nur Kolis. Loh, lah kok iso ngandani malam Jumat ya? Aku wis didhawuhi karo Pak Nur Kolis nyekar nek dina malam Jumat niku ora apik. Kok ora apik dasare apa, Mas? Sampean tau ngerti pujian apa ora? Pujiane piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lho, ahli kubur mulih ning omah sampean sekari lho telanakan teko kuburan. Sampean ape golek wangsit sinden ndi sing ape mbok apusi. Kok iso ngono lho? Ayo jajal. Nek malam Jumat berarti ora apik. Berarti sing malam prei sing ya kuwi para-para pegawai ngono sing prei dinane malam Minggu. Lho, mergo longgar. Lho, malam Minggu malah ya ora apik neh. Lho, malam Minggu ya apik mergo sesuke prei. Dadi malam Minggu iso fokus untuk beribadah, fokus untuk berdoa. Wah, sampean iki ra tau nyetel dangdut niku napa? Lho, kok nyetel dangdut hubungane apa? Malam Minggu niku mboten apik. Kok iso ora apik? Lho, wis enek lagune lho. Lagune piye? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan lho. Nggih, terus buat pacaran dadi ora entuk. Mayit-mayit iku do pacaran nek omahe dhewe-dhewe. Terus nek malam Minggu gak entuk nyekar niku kok iso lagi iki lho aku krungu malam-malam apa-apa kok ora entuk nyekar iki lho. Lho gak entuk ya. Mangsaku dina apa sing apik nggo malam nyekar Mas. Niki pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. 79. Pas Mas dengan podo karo hitung-hitungan Jawa, Mas. Lho. Masa to, Mas? Hitungan Jawa piye? Semua pengetan 79 iku pas apa-apa temune angka 9. Songo. Betul, angka 8. 8. Sampean tanggale pinten? Tanggale bengi iki. Tanggale malam pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia.
Tanggal 17. 17. 17 niku angkane pinten? 1 karo 7. 1 karo 7 niku nek dijumlah dadi 8. 8. Heeh. Bulane napa sasine? Agustus. Sasi pira? 8. Dadi 8. Heeh. Taune Taune 2024. 2024. Loro 024. Dijumplah. Dadine 8. 8. Taune ping pira? 79 tengah-tengahane pinten? 8 tengah. 8. Wong kula niku kulino ngeramal kok sampean. Oh dadi malam ini tuh beda karo malam-malam liyane ya Mas. Betul Mas. Serba 8. Serba 8. Astabrata pinten? Astabrata, Asta 8 brata ajaran. Dadi 8. Lah, nanggape Astabrata Astabrata pas niku. cocok ya. Lah dadi 8 niku. Oh, temane 8. 8 ki hurufe mubeng ora pedhot. Nggih. Muga-muga rezekine wong Kaliura ora pedhot. Kali ula ora pedhot. Tansah mubeng terus. Amin. Luar Gitu. biasa. Sak kowe wo. Mangsamu ora inget-inget neng kene eneng sapa? Meo. Iki bolone jiran RW ketok iki. Wis. Lek wani aja ijen we. Maju. Lek jiran Wanine keroyokan. Iki sing mbok adepi sapa? Meo. meo ya meo ketok iki lek jiran balam lho kocluk lek. Kok iso iki sapa Mas iki? Mas, iki Kowe ora ngerti kancamu dikeroyok. sing royok sampean iki nyun sewu Mas Akbar. Heeh. Aku iku nek karo kanca Mas, paribasane kok nyawa tak kekne Mas. Kancaku kok ngantek ditatoni kula wirang, nyawa mawon kula kekne. Mas, sing nantang sampean sapa? Jingklong. Lho. Wong nggur jingklong nek nggo gendera. Lah kono Kaya nantang wong arep tawur. Kono keroyokan kok. Nek wani mbok ijen-ijen. Ciwalang kaji kok beluk. Mosok nantang jingklong itu nggo gendera munggah panggung. Mas, kowe iku dandan apa re Mas? Saiki dadi hansip apa-apa kowe iki? Lho, kowe ora ngerti awake dhewe iki Sik to. pejuang. Wong lambine surjan kok ngisor sepatu proyek iki lho. Iki pejuang. Oh, pejuang. Pejuang kok iso juarian. Aja banter-banter londone ning kono. Londone wis kalah karo askriting. Kuwi mbok padake London. Apa? Londone ning kono. Oh. Kowe wani maju perang apa piye? Heeh. Ora kae Londone pecinan kae to. Oh dudu kuwi bakul togel. Oh. Sik Londone piye Londone? Awake dhewe maju perang to? Maju perang. Tak tilpune. Loh. Kowe iki lho arep telepon sapa? Londo. Lho Londo kok mbok telepon urung ngantek teko kowe persiapan ditembak mati. Tembak kowe. mati no we. Lho lah arep nyerang ya nek kono siap, lah nek ora ngesake to. Oh, terus Wong pejuang kok ngesakne Londo niki lho. lah ya. Bocah nek kucruk ya kaya Lah ngono. kudune piye? Paling enggak iki aja ngantek Londo ngerti carane piye ditembak ngono lho. Lah kowe duwe tembak, lah aku iki pring iki. Loh, pejuang dhisik kok. Sing penting ku dengan dasar niat Mas. Ah. Berjuang ku tidak perlu memanggul senjata ataupun bambu runcing. Ah. Nek niatmu becik, niatmu apik kanggo bangsane awake dhewe, nyawa dikekne Mas. Jajal kowe ngadepi Londo. Heeh. Padha nggo bedil kabeh. Halo. Heeh. Lho meke mati. Nggonku entek badune. Ayo. Mari cangkeme ya mboe. Dadi setrume kesedot. Heeh. Jajal upama Mas Lendro. Kowe Londo iso ngadepi kowe menungso ngadepi Londo sakmono bani Menungsa piye? Wong Nusantara. Boloku to we. Iya ya. Kowe iki masalah wong kancane keturun perang kok ora mbok gugah. Lah keturunan piye lambemu kok copaki ngorok ora sida perang no aku iki. Upamane wong Nusantara. Heeh. Kowe perang nggo bedil. Nggo bedel lho Mas. Terus Ana Londo teko. Ya! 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 Tak tembak kok menenge kowe. Ya! Gletak kowe gletak. Ya! Menenge. Menenge Aku ketoke bolomu kok padha yo. Wongane persis. iya, aku nek adep-adepan kaya wong ngaca. Terus bedile. Bedile tak tembak nene. Ya! Matane. Kenek kancane. Oh lah ya, bedile terus tak ade kene. Plek. Set. Aku ya iso. Lah kowe apa? Aduh, nggo pring iki. Ya carane no, Ndro. Carane piye? Londo diceluk. Londo Renio. Terus? Londone mara ditujep makjis mati.
Nek nyogrok mripate sindan derene. Aku oleh londo wedok. Kowe kene nggih malah. Dadi ana londo mbok celuk Kon rene nek wis cedak ditujep makjis. kowe jenenge bocah kucluk. Lah nyapa? Londo kuwi gawanane granat. Saurunge mbok tembok tusuk, mbok sudut ndasmu digranat. Degel matek kowe. Cangkemmu mbledos. Nek no aku sili ana bedilmu, carane bedil piye? Iso bedil ora kowe? Iya ora ana. Meo cuk tek tek tuk. Tembak. Pak Tris gocek ana Pak Tris. Tembak. Tembak. Iya. Aduh. Kok mejen? Balene Slendro. Kok gak penak? Kenakku. Cek. Ya. Tuh. Ya. Aku meo. Cuk. Iya. Kok mejen to? Entek pelurune lebokne ngono sik. Aduh. Malah bedil manuk. Malah bedil tenan. Lah Ini niki ngeten. piye? Kita kan juga punya senior Ah. yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Betul. Untuk menghargai para jasa para senior kita, Betul. pahlawan kita deklarasi menunjukkan bahwa kita jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Apa mau jas merah? Heh. Nek jasuke apa? Ayo. Jas Apa iki omben panganan. Oh kita nek ora tau jajan iki. Ora tahu nggonku telo angel kok. Jas merah Jangan sekali-kali lupa dengan Sejarah. dibuktikan melalui deklarasi. deklamasi. Piye Mas Kowe contohnya Mas Tio? Iso ora kowe? Heeh. Ki iki mergo ngene lho Mas, awake dhewe iki pengetan hari ulang tahun aku sik deklamasi. Aku Ya kowe kok melu. iringane. Ya aku sik kowe bagian uringan Oh aku. iya. Ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari TK 08 Kali Ulo dengan tema pejuang. Wah lagi. Indonesia Pahlawanku, air peta kau korbankan jiwa ragamu demi bangsa ini. Abadinan jaya Tetesan darah, Indonesia tetesan keringat sejak dulu yang bercucuran kala membela Ibu Pertiwi. selalu Dari Sabang sampai Merauke, di sana kau panggul senjata dan bambu runcing untuk memerdekakan bangsa ini. dibesarkan Pahlawanku, terima kasih atas jasa-jasamu. di Terima hari kasih. tua sampai akhir menutup mata. Luar biasa. Dari TK mana ini anak-anak? Aku TK Kaliabu. Kowe nyanyi. Oh gantian, Ya. ganti posisi. Iso aku kowe nganggo tas. Kowe Ganti posisi. ya aja pahlawanku to, yo kowe ganti tema to. Iya no. Mau iki awake dhewe lomba satu tema yang sama. Iya, deklarasi yo, Mas Mio. Deklarasi Diiringi Mas Lindro. Kowe anu ae Pak Kasun, Pak Zaini, Apa? Pak Zaini judule kowe. Apa? Kami tuwa. Oh Pak Jaini. Iya. Berarti yo gak pahlawanku. Dudu no pahlawanku. Oh berarti pahlawan bengi iki ning daleme Pak Kami Tuwa. Pak Kami tuwa. Sapa jenenge? Zaini. Zaini. Iya. Ya Zaini. Ya, ya. Pak Lurahe Pak Aji Sasono. Pak Haji Sasono, Pak Lurah. Pak Lurah. Bengi iki ning daleme Pak Kasun. Pak Kasun sapa Jenenge? jenenge? Zaini. Oh iya. Ngono ya, kowe Ya, kowe iringane. deklamasi ya. Ya. Pak Zaini. Manuke cucak rawa. Pak Zaini manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Pak Zaini dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Pak Zaini akeh ulune. Yen digoyang Ser adu buntute. Hei, Kowe iki lek ngomong iki lho. iso Pak Jaini dawa buntute perang iki lho.
Lagumu ki aja kuwi, mbok yo sing penak. Sing anu ya sing mengen apa iki Aku kek ngiringi kowe menak lho, Ndro. Ya wis kono lah kek. Ayo. Pak Jaini. Abang biru lampune disko. Pak Jaini lampune disko. Awakku rodek Pak Jaini. bojo loro. Bojo loro. Bojo sing enom. Bojone sing nom ni Jaini. Lo disayang. Sayang. Sing Sing tuwa diwehi wedang ni. Gak iso diweni wedang ni lho. Aku wis wegah aku nek anu omongan karo kowe wis ra masuk aku. nek pengen omongan genah iki lho sing bojone pejuang tenan. Endi? Iki lho. Heeh, iki lho. Biyen iki irunge ketembak. Heeh. Mbak Sri Wahyuni iki lho. Lah. Iki istrine pejuang tenan iki. Pejuang. Pejuang perasaan. Iya. Iki Disepoti ya, sepoti ya. Iya. Yuk, sepot ana, Cok. Mbak Pesek. Sri Wahyuni. Pesek. Yuk. Yuk. Merdeka! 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 Merdeka, Pak Bu. Merdeka. Merdeka! Loh, menang iki. Nah gitu wong-wong nang ilang kok iki. Walah, tiba lagi lho wong semene akeh lho kok merdeka. Merdeka. Lah, Oh. Lah iya. Lah iya. Merdeka! Sito. Sing nyaur siji loro. Ora ono irung muntek kok ya banter leh mung. Iya iya lanang kok. Lho, sapa sing lanang? Kowe masa lanang. Wah, lho kasusnya cepet sih. Wis ora ngono. Aduh merah mek Mas. Dan kita Kowe iki wong wedok nganggo kasut ora sepaton. Hawane adem, Mas. Saliman dulu sama Mas Lindro sama Mas. Iya. Gitu. Mio. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak nikah no. Oh, tak nikah. Nikah oh sayang sik iki saru bukan mungkin. Saliman sik kenalan. Iya. Selamat malam wilujeng dalu, Mbak. Halo. Paring asma sinten Cahyu? Kula Sri Pesek. Dalem saking pundi Kula no? saking Bagor niku mawon. Bagor. Nggih. Sampun kagungan bojo. Dereng kula tasik jomblo, Mas. Pomo tak golekne jodoh gelem. Sing ndi karo sapa? Ndi to? Karo Mas Akbar piye? Ya ora apa-apa to. Piye Mas Akbar tak jodohne karo sampean piye Mas? Loh, Iya, Mas, ora apa-apa no, lho, ora ora apa-apa apa-apa kok. no. Tenan? Lho, dia ngomong ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Piye yo mbok nikahne kowe mbok ijabne yo? Sik to aku ki dapuk apa ujug-ujug mbok kon nikahne. Iki ki wong tuane ndi? Wis to sing penting ki anake gelem sik wong tua iku urusan keri. Lah, kuwi lho. Lho, Bocah nek biyen edan. kan apa nek biyen kan gudel anut kebo. Heeh. Saiki kebo kudu anut gudel. Ya iya. Terus aku Lirmu dinikahne karo Akbar. aku iki. dilabekke. Ya piye cocok ora? Ora gati to? Ya wis karek kowe aku ora tanggung jawab. lho, lah nyapa? Lho, lah iki bapake urung karuan ya anake wong akeh kok. Apa Sik, yang sik, bingung sik, ke? Saiki dikencengne tembunge iki piye emang Genahno sik, genahno sik. Lah lah kowe iki ra ngerti kok. Kowe iso nggelar kudu iso gulung lho. Ha iya to. Kowe kok ngandakne nek pesek iki pake akeh iki. Lho, anake wong akeh. Anake wong akeh. Jaman cilikane bapake merantau, ibuke ya merantau sing momong wong sak desa sampe sakmene gedene iki anake wong akeh. Kowe ora ngerti ora kasuse pake kok lunga iki? Nyapa? Digoleki Bang Mekar. Oh iki kok nganggo bang mekar barang ku lho. Kok iso teko bang barang Sik, kok ya. Sampeyan kok guyu apa akeh anggota mriki? Apa? Nggih. tekan neh akeh ketok ya. Iya, Kita anggota. Kowe wis ping 45 rong. Napa nih? Wis 45 dilongkas grupe momongi iso digulingne kuwi. Lah iya. Heeh. Iso njupuk neh kuwi. Donga Mbak Sri Pesek kanggo warga dusun Kaliula. Nggih, mugi-mugi masyarakat Kaliula pinaringan seger waras bagas waras. Amin. Terus rezekine melimpah, mugi-mugi panenane berambang nggih tambah mentol-mentol nggih Pak Bu. Apa kuwi? Sik. Gede-gede Mas. Iya, iya. Sing mentol. Omonganmu aja kesusu to. Ana brambang kok mentol-mentol. Iki piye? Lek jiran mang di lek jiran. Lho, berambang lak mentol to Pak, boten mentil to. Hei! Lah nek mentil ki cilik, nek mentol gede Mas. Oh, ya bener, Lah iya Oh iya nek bener. mentil ki kacang. Aku Lah omongane iya. Pesek itu aku krungu kuping resek kera iku. Lah kan gede, lah berambang mentol mosok saru boten. Boten. Aku Boten kok wedi saru lho. dhewe. Niki asli, boten Asli. lah nggih boten saru Mas. Ya. Lah nggih. Tungane piye? Wong tapi kula niki nggih asli lho Mas. iya, tapi mentole asli. Asli. Ya, ya, Iya, iya. Terus napa malih Mas? Wah, wes. Pak Lurah didongano Pak Haji Sasono tasih lenggah Pak nggih. Lurah, mugi-mugi
Panjang umur Sing nggih. ngerti ra Pak Lurah piantune sing pundi? Menawi sing sedekap niku to. Oh sanes. Oh wonten wingking lah nika lho. Wonten Ah. wingking. Oh nika nggih piantune nggih. Carane goleki Pak Lurah kok ora ngerti. Lah Pak nek ane Lurah- to tau sapa kene ben kenal karo lurahe kene. Lah kula nggih sapa mriki lho angger-angger. Nah, kowe Pak Lurah gak ngerti to? Derek. Tekon karo sing Sing ngerti. ndi njajali? Penyipun Pak Dipanggih Pak Aji Sasono. Pak Aji Sasongko. Nggih, Kang Pundi, Sasono Kang kok. Pundi jenengan pados riyen. Menika lho. Iso wakil Di men. Sik to, kowe iki Pak Lurah piantune sing pundi? Lah nggih, Genahno, Mas. menika lho. Kok ngantek rene Di barang to? ngopo? Kok rene? Mosok ora enek sing nyantolo sitok-sitok. Iso goleki channel. Edian iki. Padha gak roe ya. Mbak Sek. Wah apik ya nyeluk Mbak Sek. Ya. Iki pamundutan akeh. Iya no. Ana selendang biru ana sesideman. Iya Ayo iya milih. iya. Milih mana? Milih mana? Milih mana? Kowe Eh madepe rono lho. Iya. Ya iya. Milih Kowe pengen ditabuhi gamelan apa diesel? yo gamelan to, Mas. Mas, iki sinden mosok Ya ditabuhi iya, diesel. kok to, Mas? sia-sia iki ngopo to jane? Kan. Oh iya. Terus apane Mas jawaben to? Dengaran kowe kok meletik to Lah iya mio. dengaran apa winter. Apa Mas? Apa Mas? Apa Mbak? Apa, Mbak? Apa Mbak Sek? Oh, kula sesideman mawon nggih. Oke, sesideman. Soale senengane dalange kulino soale. Oh, sesideman iki apa to artine? Delik-delikan. Selingkuh. Oh, delik-delikan. Iya, senengane Iki, dalange iki lho. Anu, nyun sewu iki cara pramene kowe gandrung mio. Aku. Iya. Karo dibawani. Karo Oh, dibawani. ngono-ngono. Sing bawa sing lanang to. Ya kowe sing seneng kene. Lho, aku seneng iki gak mungkin. Kowe ora ngerti asline kok lho, dilogo. Lho, ya ora mungkin to, Mas. Iki upama ya, Sek. Upama. Lho, gur umpama lho. Ora ngono kowe apa-apa dek bengi digathukne lurah kae ya moh iki kok ya ora gelem. Wis gelem mo iki kowe. Ayo. Nah. Kok aku mbok gathukno karo wong sing ngono-ngono kuwi to, Mas. Deloken. Mas. Iso kaya Mickey Mouse. Iki sindian Iki mbok waya apa lho, Ndro? Kowe digandrung karo kono. Heeh, digandrung. Ya. Wiwi yo. Walah jane sing lanang iki. Gelem ya iki toprake ming iki. Walah, aku bawa mbak iki. Bawa no. Aduh, ya. Yo. Lakone iki suminten edan, kowe suminten. Nek bawane sesideman ra apa-apa. Kene Subroto aku pake. Iya. Tapi aku mau edan lho, kok edan tenan. Ora. Ora dikon ya wis edan. Iya. Ya digandrung karo dicekel. Sang pekik priya bagus. Bocah kaya Ayo, cok. bagus. Bocah kaya cok bakal. Alah. Mripate lho. Kaya Panji Asmara Tangi. Mas Mio, disauri nganggo daping sing Iya. nembang aku. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kuwi deping apa nguyuh? Lah kono gregele keterak. Iya, melokno gregele. Kudu pas lho, kudu pas. Kudu padha. Nggih, nggih. Iya, betul. Nek ora pas ditutuk ya, nek ora pas ditutuk ya. Janjian ya sik ya. Iya. Iki nek ora pas ditutuk Ya, perjanjiane. nek ora pas. Ya wong kok cepak konoan to, Ndro. Wis ora iso kene. Ayo Pejuman sing nembang. daping. Bendara aja kok kan gregel lho, Mas. Ora. Ori aku. Aduh. Bendara terus kayung-yung slendangku ning kang saking wukir. Malah hidup rene. Aku nerokne debinge. Deping lah kowe malah rai kupas kok. Lah tak guak ning ndi nek rono gak yo iman-iman. Mubadin. Terus tekan ndi wae? Swara kurang premono ning wasis angungkro. Gua Mas.
Wes ulu ae, ben diulune. Wes dilek Wes. Apa nek brengos sak luntur. Iya. Lah iya. Kuwi brengos buat telek lenco kok. Terus Lewer. tadi ya. Angung rom marang bendara. Nek aku tebutah nyamang rumahmu. Wes to sek. Sik. Aduh jujur. Sik to, kowe rene yo. Ya. No woman lho we yo. Iki nyawang aku iki kaya menungso apa kaya telek sapi? Kaya urip-uripan iya wong Nyawang kok kaya ngono. Lah iya. Sawangen lho, Panji Asmara bangun. Alah. Aku kok ya gumene mboke kowe biyen dimik mbokmu apa ngemik mbok? Ora, aku ki dimikne pedet mburi omah kalau ditung ning ngene. Oh lah. Tung ning Kayak ngene no. lah, pas Kayak. waktu saat mestine sapine keri. Terus? Lah kono nyeluwin tak puancal dia kena cangkemku. Lah iya. Terus dadi ngono kuwi. Teko saiki malah jidet to. Jidat. Nyantol. Angung romarang bendara. Weh pas ya. Ya. Pas ya. Tia sule estya. Kuwi latihan stroke ketoke. Pijer ngincangake ale. Apa nek wong bowo karo ngene-ngene lho. Alis ki yo. Alis. Wih, saya iso ngincangne alis iki piye ya, Sel? Sing ngene iki lho, Mas. Iya. Biaya untukmu metu kabeh, Mas. Sek kowe. Ora. Jujur. Jiro tak wae. Ngicange alis mau piye alise? Kowe dasar mio. Be alisnya tekan sirah. Siji wae to. Lah iya. Ngincangake lambe. Lambene dikincangke. Lambe. Iya. Manise. Coba Mas. Iki lambeku enek benange kok. Mbok kae benang apa to? Lah iki iso dibatek. Oh, lah iso to tiba Sampai iki. jaman bayi. Oh iya, Mas. Malah mbok godolanane. Ya. Nah. Nah. Heeh. Terus tibane to ki? Apa kuwi? Ndang gage ngono Oh, lho iya. maksudku. Iya. Terus no. Sesi